Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Rudi ning ndi lho, Dik? Ket mau kok ora ketoke ketisuk mau ki. Bocah iki sik patah hati, Mas. Lho, patah hatinya apa? Hubungane kandas. Hubungan. Dek ini kan wis hubungan karo cewek kan 3 tahun to. Heeh. Ora direstoni karo wong tuane. Kandas begitu saja. Berarti saiki dek niki sik galau iki. Oh, alah. Mangkane rene. Heeh. Tapi yo Angga sik kalah karo aku to, Mas. Lah kowe piye? Aku biyen yo ngono, tapi kan aku 5 tahun. Kandas pula. Hubunganmu kandas. Hubunganku kandas 5 tahun. Lah gara-gara apa kandas iki? Mangu. Mangu apa to mangu ki? Beda agama itu, Mas. Ternyata beda agama ki nggarakne ganjel. Alah, kowe wong ki lho. Urung sepiro lek gor 3 tahun. 5 tahun. Lah aku lho wis hubungan 10 tahun karo cewekku kuwi yo. Hubungane akhirnya kandas juga. Wah. Sampai ini pernah kandas juga, Ya Bro. iya toh 10 tahun lho. Ya masalahnya apa sampai iso kandas ngono ki? Ya beda kelamin. Lah malah guyu lho Adit. Lho. Lah krungu-krungu sampean karo Mbak Cempluki sida apa ora? Yo garek cempluke piye kuwi? Wong dhek wis gonta-ganti lanangan ae, makane aku bingung. Piye to? Lah sering sampean gawani rono rene mosok ora sida. Yo piye lah jenenge urung jodoh ya piye. Kowe karo Mbak Pras kae piye? Sedih ya, Mas. Lah sedih piye? Aduh, Adohe piye? aduh jarake karo aku. Manune jarak tempat tinggale ya piye? Ora. Maksud iki aduh jarak umure. Oh umure. Lah awakmu piro? Lah aku 21 kono 51 lho. Tapi lho lebih mantep wong kulon kae to. Sopo? Inisial ngati jem kuwi lho. Inisial lo enek jenenge wil sampean iki. Tapi lek kae mosok kowe enggak mampu. Ngati jem kae ini lebih tua karo Wih, tapi bemper lho kena nggo nyengklak lho. Dier lek kae. Bemper mburi ya. Ya ya toh. Bemper ngarep yo piye? Wong akeh rambu-rambune. Bayangnya pernah yo dikempit aku, Mas. Lho, saiki kan orang mainane to sementing. Loh. Sampean hubungan karo Mbak Tomblok kayak piye? Terusan. Alah piye? Kae lho. Cowoke lho ganti ae. Gonta-ganti terus. Sampean sing cowok kepiro? Nah, kuwi masalahe. Sampean ora ngerti cowok kepiro? Ora ngerti lah. Wis ngono kuwi yang wedoke. Lah iya. Mosok sampean yo ora ngerti, sampean ki cowok sing kepiro? Ya ora ngerti lah, tiap aku rono lho. Kadang wis gonta-ganti ngono. Wong wedok emang ngono kuwi. Ya iya kabeh ngono kuwi. Gak iso cukup dengan satu hati. Ya, ya toh. Bos. Lerok entek nih ngerokok loro bareng dek kene tuku anyar lho. Turu to iki mau. Walah. Pikirku nganu Kene iki rong ngerokok. ya jenenge ora sadar. Beh, Cangke enake lek ngobrol iki.
Lah iki piye gergane korek iki? Wis gampang kok lah. Ya oke. Ya. Wis ngono ae aku tak pamit. Pamit sampean. Iya. Suwun ya. Suwun. Heeh. Eneng ya wong iki. Rene gur sambat. Jiku rokok anti resik ricik iki lho. Bahaya lagi ini isi lagi kelong saut batang mau. Walah. Bos.